Menu takjil murah, enak, simpel, lan anti gagal. Apa iku? Iya ya, Cak. Iki lho kolak. Tutorial nggodhog kolak ala Mbak Titin. Pertama godhog kacang ijone sampai medhot. Bar ngono blender klapa parut ya. Iki tips kok Mbak Titin ya, nek pengen santene iku akeh. Klopo sing bar diparut iki mang di blender ben santene luwih buket. Bariku karena iki ape tak campuri karo telo, dadi iki tak rajangno telo kaya ngene ae. Iris sesuai seleranem yo. Iki tak campuri telo tapak karo telo Jawa, Cak. Nek kanggo kolak, pilih telo tapake sing medhuk. Tak bayangno sik kaya enak ya, Cak. Nek telo tapake tapi Mbak Titin iki engko kolake ora dipangan dhewe lho yo. Nek mosok dipangan dhewe sakmene akeh, yo gak ngentekno lho yo. Iki engko ape didol karo Mbak Titin yo. Biasane nek posoan ngene iki akeh sing golek takjil kolak, tapi masih gak poso Mbak Titin tetep adol kolak bendino kok yo. Kolakku ngene iki murah meriah, cangko sebungkus tak adol rego 2000-an ae. Lah ya ujuk-ujuk wis bar ae lek ku ngethoki telone. Bar ngono lanjut iki ape diumbah yo. Bene cepet iki tak umbah ning ember ngene iki yo, Cah. Jadi iki engko tak umbah bolak-balik sampai resik. Resik lek ku ngumbah iki mau wis ngumupno banyu. Langsung tak jegur ae ning banyu umup iki mang. Tak godhog sampai empuk atau sampai medhok ya. Bar ngono anggek kacang ijone sing godhogan mang dijegurno bareng. Aja lali tambahi godhong pandan, Cah, ben ambune wangi. Godhong pandane wis nyemplung, saiki kari ngekeki gula abang karo gula pasir ya. Nek gula abang tok kurang mantep, ken tambah mantap tambahi uyah sithik terus santannya disok grocok. Lho delok le, Cah, kolakku. Klapa parut sing tak blender mang santannya luwih buket lho ya. Lho memblek guduk, Cah, telone medhuk. Tahan sik nganti buka.